哎，哈哈哈哈哈哈，啊啊啊啊，哎哎啊哎啊哎啊哎啊哎啊。Thank you.
terlalu tresnaku. Nalikane aku ninggal kesiramu, apa sasrani kali ninggali kok bumi rebes pilih lokang dati saksi. Yeah.
Gila, oleh-oleh mik lek diderne ngene iki lho. Rumangsane po kumplung Jumatan po piye yo diderne kancane. Kelinge manis sesame, jur kelingan ramah kemuyune. Tresno lek kasih sayangi. Karep hatiku kelakon dadi bojone. Sayangi wis duwe bojo, nanging aku kebacot tresno. Nelongso rasane ati. Yen aku ra kelakon meluntuwene sampu alas kulite ijo sing tak gagas duwe foto ada kurang ada semut durung rondo cati rapot Pantai randani sayangi wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duwene.
testing jangan kates, itu penting. Iki kabel nutut apa rata, Mas? Tuku kabel apa piye? Hei kancaku, kancaku. Hei kancaku, nenek apa omongi? Saat tenane aku di kancaku uistino. Lewat aku ibu bayi, ya amit amit ibu bayi. Anak aku saja kau yang mau amit amit ibu bayi. Hei kancaku. Katokmu suwe ye. Bu mriki wonten anu to ingkang tukang jahit. Napa? Aku disawer 5000. Rene ale tak ambung le. Hei ayo iki menyapa masyarakat Desa Nduko. Masyarakat. Masyarakat. Aku ra iso omong ngono. Aku iki ora tau mangan bangku sekolah. Wong ngatos kok mangan. Maksudnya sekolahmu nang ndi? Kuwi apa ora tau sekolah? Apa mau? Masyarakat Desa Nduko. Masyarakat. Lah iku kek kawate ke lho. Kalau kawat semono kan ya, Kak. Ya ampun. Masyarakat Desa Nduko. Wes, Dang. Halo, assalamualaikum cepet. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bene, saya ngendak nyauri tak dungane masuk surga. Tapi mek dilut ya. Enggak usah suwi-suwi, ndak penak. Sing disunat sapa? Niki wong ajate tirose sunatan utawi kitanan. Ndi to? Lah ndi kok ora sarungan? Delok, sampe sing disunat. Sampe namanya siapa, Dek? Jidan. Hah? Namanya jedot iki piye to iki jane? Bocah iki piye to? Ndok, terus jenenge sapa? Hah? Jidan. Lho, jedot nek to. Iki piye lho jane bapake sing jenenge iki? Sampe dodolan apa lho kok jedot? Sampe jenenge sapa? Lele tamu iki. Manukmu silang apa urung? Ya wis. Eh, kliru. Wis disuwali goblok. Kliru. Lha piye diketok ora ya ilang? Lha malih Joko. Lha apa? Bentar piye, wah. Bentar piye? Lho iki pikirane sih ngono kuwi yo. Ora. Seto, seto. Lho, sing sunat omongane jenenge Pak Supri to. Hah? Sapa? Pak Supri. Pak Supri disunat kaya ngepok. Oh iya. Pi bae yo. Lho. Pak Supri sinten? Bae. Mau baik, iki dek. Hari ini kenalan di sini. Wah, kurang kenalan. Wong, iki dek Jidan toh sing disunat. Orang gondangi ya le. Gondangi orang. Gondangi piye? Gondangi piye yo? Oh, gondang. Oh, ala gondangi tak kira lah. Oh, gede dah. Gedine ta pira lo? Eh, gedine ta pira? Ye. Tua dewe jaran bebai. Eh anak metitina. Eh anak Evin. Anak. Eh nyanyi nyanyi saiki nyanyi. Wah kau anak eh. Jota. Eh saiki nyanyi nyanyi kau nyabui. Kau nyabui nyanyi oh. Wadiar wedes. Aku tanyanya tabone ya, Mas. Aku tanyanya iki lagune anu. Tuh ya tak jaran kuwi. Tuwek jaran dron babayi. Wes bogot, ngono nek dak bogot. Dron ta, dron ta. Mlebu blogulo. Hei tak nyanyi tabuana ndang. Iki lagune Makam Band. Lagune Makam Band kuwi lho. Makam Band. Kok kok ora kuburan wis kuburan band kuwi lara apa ora?
oh rapi oh ya mas ya. Ya, dah tak bener. Bayar nih, bayar nih. Jualah, bu, sana saya bayar sing nabe ya, aku sing nyanyi. Lagune kuburan ben, aku harus nyanyi. Ya. Lang, besok, beran aku ya, aku sama megah baca nih makmu. Dung, tak dedes, tak dedes, tung dasmu, tung dasmu, mana lah cepetan? Tung dasmu, tung dasmu. Aku tanya nih, yo siji, loro. Siji, loro dong. Ya, mesti lah, mesti lah, kaya cakap lah. Kau yang joget lah, aku tak nyanyi. Ya, ya, joget, joget, ya, ya, joget. Ya, saya kira saya nyanyi, aku saya joget. Eh, baru gitu tuh, uangnya baru. Ya, ya, ya. Ganti? Bisa dong, Borba Mersu. Sambung kita sepenjur, mendekatkan sehwan dan perangipun singa barong langkung serem mereka pake miwah kalau serenggi utawi celengan mereka pake terus sampai kita kejur ya kan dihapusi pake lho ini pake mesti otoman ngapusi kusini baru pamer coba pilih bagi ngerasa kenang ngapusi akan sakit berhubungan kalian Bapak Dadang Setiawan ingkang jumondok wonten dusun bareng kok kayak nemoknya mantan menawi ongkosipun persahabatan menawi menawi kagungan kerso sakit berhubungan kalian Bapak Dadang Setiawan ingkang manggen wonten dusun bareng ini kau sakit berhubungan kalian Mas Dadang Setiawan. Nyakal. Aku malah sudah di romari lo. Lainnya mau nama ni mas. Sabar sahun jawis. Hei kampret sih. Piye? Wah. Dadi yo. Kok. Kok enak dadi njaluk duwite demit kendi lho iki. Apa demit kene mata duiten kabeh lho. Yo. Golek sapa to nyuk? Sing duwe omah sapa iki? Aku njaluk duwit. Sing duwe omah jedot mang lho ndi to jedot. Dan iki lho, Dan. Sapa jenenge sapa aku ra ro. Aku jalan duit.
Kowe mlebu koran gawe tara ati kore karo karuman selingkuh kowe mlebu koran dari tresno mbok gawe dolanan tresnaku kang tanpa umpama omong racun kanggo tu tak tompo ayana pancen aku we ora tresno mbok kandha aja gawe gelo tulisan gede nyulak moto atiku tatu kok gawe loro aku wis lingkuh karo wong lanang liya mlaku koran karo tangga-tangga hey selingkuh aku wis mlaku koran hey kowe bingung aku kurang karo-karo ayo nih hey, hey. Selingkuh aku yang melabu koran so terus natangan muka gawe tulanan terus naku akan ngetan mau apa-apa omong racun
kanggo duta tombo. Ayo na pancen aku we ora tresno mbok kondo aja gawe gelo. Wayahe nduk, wayahe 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 yo wah lho. Oh hae ampun. Oh hae. Oh ha oh ha. Eh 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 ampun. War